Lamun jenengan si Abito nggih. Kun kaliyatain wala takun kalainain, dadi kaya tangan loro ning aja dadi kaya mripat loro. Mripat loro ketok cedak ning ra rukun lho kuwi. Sijine kliliben, sijine mendelik. Merem kabeh nabrak cagak we. Tangan loro iki lho Abito ning api. Iki tengen iki. Nek mlaku gatekno. Ngertengene maju, kiwane mundur. Kiwa genten maju, tengene. Kuwi bareng terus malah keju lho. Coba jenengan bayangke. Maka ketika Quran itu diturunkan, andalah yang beruntung karena Anda diberi hidayah oleh Allah, nggih? Betul. Hidayah itu apa? Ono hidayah yang sifatnya tinggal nompo, namanya hidayatul ghorizah, napa? Insting. Nek mengelak pengen ngombe, nek ngelih pengen mangan, nggih? Kuwi diwalik siji ra karuan lho. Ngapa ngantuk ngombe blendingen ta? Mulane sing kei ghorizah iku sing akeh kewan. Kewan dititeni gampang. Bebek kuwi lanang wedok kuwi arep niteni, angger ngelangi ning banyu kok kerep tiba ngarep. Kuwi sing lanang mesti. Gampang ta kecuali bebek sing tuyak-uyak. Kepeden ngawur to. Mulane wong salat sing lanang sing ngarep pemburi. Lanang kok ning mburi ora bakal khusyuk. Wedoke imam lanange makmum, makmume ra iso khusyuk, wong mata lanang kuwi elek. Imam wae wedok makmume lanang, imame sujud makmume ndelok. Wah mayan iki bodine imame lah kowe. Rusak ra. Wong-wong wedok kuwi swarane wis aurat, bener Pak. Mula dhewe ra entuk dadi tukang azan. Wong wedok muni ah ping telu ning jero kamar lho, sening jaba iso bingungi. Endi golek dingklik nata boto. Lah mbuh arep apa aku yo ora mudeng. Mulane Al-Qur'an termasuk mukjizat, ora iso ditiru. Ayo mukjizate ning ndi? Wong Qur'an niku aneh. Ana ayat dene ngene mangkateke, "Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Sawijining dina mengko jasate Fir'aun bakal ketemu. Sebagai tanda kebesaran Allah bagi umat yang akan datang. Yunus ayat 92 ini turun, Nabi Muhammad sampai nangis, Pak. Bagaimana mungkin ya Allah? Aku kon nerangke ayat sing ngomong nek Fir'aun arep kecekel. Padahal abu-abu elek. Abu Jahal, Abu Lahab, abu-abu elek to kuwi. Kuwi nek ana ayat minir, lengenyek ente-entean. Tenan, Pak, ayat wau diwaca ning arepe Abu Lahab ngomong ngene, kowe kentir apa Muhammad? Fir'aun wis mati selikur abad. Fir'aun wis ilang 2100 tahun, lah kok kowe ngomong arep kecekel kowe iki kentir apa piye? Nabi walau berat tetap dia katakan. Tapi ternyata pada tanggal 6 Juli 1879 abad ke-19 alias sakwise 40 abad Fir'aun dipendem, benar-benar jasadnya ditemukan di Valley of King, lembah raja-raja. Sampai hari ini jasadnya Fir'aun utuh, Pak. Hebat gak ayat Quran ini? Winerangan del. Jasate saiki disimpen ning Kairo Mesir. Nek ora percaya nyepeda ora ana.
monggo dombrek kudul. Quran itu benar, nggih. Ora usah dituntut. Mulane aku walaupun tadinya orang Katolik, aku selalu toleran sama agama lain. Aku gelem pak nyenyek, ngapa ngelek-elek agama liya. Islam itu rahmatalil alamin, bukan rahmatalil muslimin. Rahmatalil. Yo kene YouTube wis tak terangke iki. Islam kuwi milih 10 padha karo pira tambah pira. Ora kok 5 tambah 5 ana pira. Islam milih 10 padha karo pira tambah ora kok 5 tambah 5 ana pira. Nek 5 tambah 5 ana pira? Selain 10 salah. Betul. Islam ora ngono, 10 padha karo pira tambah pira kowe beda. Waton jumlahe 10. Nek sing kono ngomong 5 tambah 5 aja kok salahke wong 10, bener? Nek tanggamu ngeyel 7 tambah 3. Kok salah kira? Sijine mergudul 9 tambah 1. Sing kono ngomong 8 tambah 2. Sepuluh kene gemermeng 6 tambah 4. Sing kono gembor selawe kurang 15. Entuk ora? Silakan. Lana amaluna walakum amalukum. Kowe nek arep traweh 11 traweh. Aku tak selikur. Entuk mboten? Kowe arep salat Id ning lapangan, aku tak ning masjid. Entuk mboten? Ning Mekah. Aku wis bolak-bali rono. Ana wong nuding ngene, asyhadu an la ilaha illallah mingkup neh ana. Ana sing illallah malah dubeng-ubengke. Ana. Arek kok cekel. Biarkan beda itu indah, rasa yele-yelan. Bojoku ngentek takon, "Mas sing nuding terus mingkup neh wong ndi?" Lah tak jawab, "Wong Taliban." Dek takon meneh, "Taliban iki sing ndi?" Taliban ya mesti reng nek tali rafia. Taliban. Aja beda terus tiba-tiba padu sak karepe dhewe. Traweh 11 selikur mbok ben rasane nyek-nyekan traweh 11 keju. Lah sing bener pira 11? Lah kowe traweh rak-rak, lho percuma kowe. Beda ra nglakoni. Aku benci mbek wong kok ngono. Eksternalnya lakum dinukum waliatin kowe nek arep Kristen ya Kristen no, aku tak Islam. Sing penting rukun ta. Kowe arep Hindu ya Hindu, aku tak Islam. Nek ning masjid sepatu sandal kerep ilang lumrah. Ning gereja ora tau ilang. Lah sepatune dinggo. Lek nyolong piye? Goblok mbok aja dipek dhewe. Wingi rame-ramene Ahok ning Jakarta iki aku dundangi. Tolong didongake Pilkada Jakarta kalih Gusti Allah nyenyuwun mugi-mugi Pilkada tenang. Aku lek nyauri ya entreng. Apa Gusti Allah kober? Gusti Allah urusane akeh kon ngurusi Pilkada. Sing njaluk donga mbak iki iso seri. Lah tenapa to iki? Lah Pilkada mbek PilKB mung sok walian. Nggih, Pilkada mbek PilKB iki walian. PilKB nek lali dadi. Pilkada nek wis dadi? Heeh, wis ngono.
Sekolahnya rasah geger so tanggal 17 noblos ya noblos ya beda gelut ini aku nenggone Medina kalau mau ngarap tahun-tahun naiknya genten dan aku naiknya Jokowi bakil lho aku lewat itu naiknya Minaina Minaina anta Indonesia Jokowi bakil lah tahun naiknya anta bakhlul kowe goblok ora mudeng kok muni-muni anca kula tak ajakin sinyur pinteri ra karuan bareng ning hotel listrike mati dhek arep laporan mbek sing jaga hotel wong Arab dhek ra iso omong bahasa Arab arep laporan listrike mati lah kok yo akale pinter meni wong Arabe digeret didekone skakelar innalillahi wa inna ilaihi rajiun wong Arabe mudeng nek listrike mati ya Pak lah wong sing kelar kok innalillahi acak pinter to kuwi hebat kowe ya kamu sehalis tak seneni perkara tuku ndok ndok iki ditunjuk ngene hadza ming silitil ayam sing dodol wong Ethiopia plonga plongo roy ming silitil ayam ge opo bareng tak ajari donga rikala tawaf Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika lekan gone lali so jawi laku iki dungane sing torabika torabika iki donga torabika apa kopi aku seneng ndelok cah edan ini malah awet nom tawaf tangane dikei karet anggere mubeng pisan karete pindah ning tengen kene kere entuk telu kene cek papat disamplukne grup pedhot kabeh iya lah aku mau beng-beng piro mau lah karet muntek wah aku lagi guyu pinggel-pinggel nanti pucaknya ono-ono ya kan naik umroh haji naik nganggu ikhram kan ora entuk fasik lah konsolku ini dicokor lembut mentek mateng ya menteng-menteng digowo alun-alun ning kamarku iki nek mateni lembut termasuk fasik ora tak ceblek to blek ora tiwas tampet wah aku lagi guyu ya Allah Gusti aku nanti dit gue tak janeh gue anapa ben kocolokmu mari ya ngeleke tapi ngangen nih ucah ini insinyur cerdas banget nih ya mulai jenang si abitung ya kun kaliyadain walatakun kalainain dadiyo kaya tangan loro ning aja dadi kaya mripat loro mripat loro kita cedak ini ngerak rukun lho kuy si jini keliliben jini mendelik merem kabeh nabrak cagak weh telur iki lu pitu ning api iki tengen iki nek mlaku gadekno ngger tengene maju kiwane mundur kiwa genten maju tengene iki bareng terus malah keju lho sing tengen nggo dahar sing kiwa cleaning service cewek kok cetomen sampe drijiwe dibagi tugase iki nggo ngelem nggo nuduhi panunggul dhuwur dhewe jentik manis wadah cincin kelingking jentik cilik mbok cilik penting ra ya apa nili ndok ning silit pitik pitik cekel dudul silite ana ndoke ora kuwi nganggo jentik
Iki jempol pitei semapun deh. Mulane wong kuwi nek maca Quran apa meneh Ramadan ganjarannya akeh mboten? Sahuruf apa saayat? Sahuruf. Nek ora Ramadan, Bismillahirrahmanirrahim entuk 10. Ning nek Ramadan, Bismillahirrahmanirrahim entuk 190 lah hurufe 19. Bener? Huruf hijaiyah we ono ganjarane. Ba fa khat ba ba kasrah bi ta ndumatu ro ndumaru babi turu 40. Terus kowe goleki tenan ning jus ama, tulisane babi turu sing ndi? Yo ora ketemu omong aku dhewe. Ya, Pak nggih. Jenengan sinaulah masa kalah kalih kula. Kula riyin gek sinau Quran tenanan, Pak. Ora mondok tapi buku kula niku ana rong kamar, Pak. Bojo kula niku nek arep turu maca buku angger rong lembar nemplek. 12. Nek kula kualik. Kula nek arep turu aja ngentek nyekel buku, Pak. Nggih nyedot. Kalau nek maca buku malah ra iso turu. Penasaran terus. Nek bojo kula lucu, maca nemplek turu. Oh, nonton TV we lucu. Sak jam jek nonton TV. Jam kedua wis ditonton TV. Dek wis turu TV-ne jek urip. Ngono sasane nonton TV ngentek nangis. Napa? Sake manuhara. Lah napa? Ning sinetron kesia-sia. Lah tak omongi, bar nangis kuwi manuhara bayaran wong bintang film. Lah kuwi kok melu nangis sing bayar sapa? Aku dibalang asbak kok. Wong sinetron kok dirembuk. Lah kuwi sinetron kok tangisi. Nangis ya aku gitu nek ceramah ngentek serak ngentek nyedot nggih Pak Bukhari weteng kuwi seloro men ya Pak mangke nyuwun sewu panitia saya memang baru tidak makan nasi jadi saya tetap nolak nek dikei imam karena jadi sia-sia saya nanti tak golek buah wae ning dalan biasanya saya hanya makan buah ora buah koldi ra ono nah maka saya mohon doa restu saja saya habis ini lari ke Demak di Ponpes An-Nidzon saya mengajar di pondok pesantren tapi nek mengajar di pondok itu lain dengan ngajar di umum Mbak karena neng pondok itu pertanyaannya so aneh-aneh Pak kenapa Nurul Huda tidak Nurul Hudi padahal itu kan mudhof mudhof ilaih mudhof ilaih itu harus jatuh majrur kasroh anu nu tak nah aku ngomong kowe ngerti isim mu'tal lho Pak isim sing loro al huda itu musik isim sing loro mbok kok kaya harfu jir ora bakal majrur to. Niku memang angel neten pondok. Ning kene aku ngomong suwi-suwi ngono aku iso dibalangi kowe ngomong apa. Jadi kalau nek nek ning gone pondok niku nek nerangke kudu cetha nganggo bahasa, nggih. Mulane cah pondok memang kudu pinter-pinter. Nek ora sih percuma.